Duh, api pemandangan nih. Icu gitu pemandangan nih. Iya, udah api. Hei, itu kan masuk lagi nih. Untuk sawah yuk. Ya apa-apa gitu, pemandangannya api gitu. Iya, api ya. Kalau kene? Iya, orang popo nih kene. Hei, kene jadi ono nenek sihir. Tenan pura. Apa? Nenek sihir. Sopo sih ngomong? Diapusi we. Gono, nenek sihir nih kene. Nok kene ki gono nenek sihir. Ono nek ki nenek sihir ki nok TV. Wes, tekan wae. Yo, gue HP-mu wae. HP-ku paketanin teh. Wes kae pon duwe paketan kuwi. Paketan ra tau duwe no, kok. Please jar. Aku gak duwe paketan jar. Sekali wae jar. Please. Wes ayo. Yo. Yo wes TikTokan ning kene yo. Yo wae. Nyapi.
HP ku piye wi? HP iki. HP ku piye re? Ya gak mudeng re, kok sing duwe HP re. Tuh. Jalo. Enggak ni, aman-aman ji. Lah motor umpi. Lah, dimusuk we. Ning kono jek ono nenek sihir. Tenan to omanganku, ono nenek sihir. Wah, iya tenan. Gak ngapusi we, ning kono ono nenek sihir. Wis, balik we. Montore jemuk sesuk neh. Ya wis lah, montore jemuk sesuk we. Terus saiki balik we. Balik-balik yo. Eh, montore jemuk sesuk we. Yo, ayo. Kudu selamat kene. Yo, ayo.